Nduk Umi, jumeneng Nduk Umi. Ayo, dedek. Tak dulek. Pelok barang Nduk Cahayu aku nyuwun langgam. Oh iya. Langgam apa le? Bawa sik saurunge langgam. Sarung jagung. Oh iya. Nggih. Ya. Anggo bawa sing apik ya. Bawane napa, Pak? Terserah arep bawa apa boleh. Pokoke ngampil ndeke sapa ora masalah. Mung nyilih kok engko nek nyilih ki balekke ya to, Gong? Oh, Nyilih nyilih balekke. gawe bakal nganggo. Ora mesti. Ora mesti. Nyilih ngunduh barang nandur bakal ngunduh ya ora mesti. Oh. Wingi Kok iso? tanggoku nandur kacang sing ngunduh ya Pak RT kok nyatane kok. Dadi ora mesti. Wong gawe mesti ngenggo ya ora mesti. Contone, Lah kae duduk kuburan kae. Kae gawe tok Oh, iya, ora bener, ora bener. dinggo kae mung duduk tok ya. Tanggoku wingi. Ora dinggo ta mbok gawe dhewe niku ora sing engko Mbak Samin ngono kuwi. ya ora masalah kuwi kok. Masalah iki mung ya sing umum-umum wae. Oh nggih ya. Jenenge duduk sarean karo nggawa jenazah ngono kuwi. Terbelo barang kuwi ya mung dienggo anu syarat serana. Lah nggih, lah kuwi paling saiki aja nganti wedi. Ning Jepang kok enek kereta tercepat di dunia. Heeh. Sak jam wis iso ngubengi Jepang. Heeh. Ning Amerika enek astronot Heeh. numpak pesawat iso munggah ning bulan. Wis ora usah dimasalahke. Ning Jawa iki lho, 10 menit itu teko akhirat. Numpak bandosa langsung teko akhirat. Ora kalah wong Jawa iki tetep. Tumpakno dhewe. Bawani ayo kaya ngapa Nduk Cahayu? Ya, yuk. Gegerane wong akrami tutu benda tutu rupa Dudu bondo, dudu rupa. Rupa iso tuwa, bondo iso suda. betul. Among ati pawi Suarane piye kok? Wah, sip banget ya, Pak. Empuk ya. Wis sae, itu budelmu iki lho. Dome iki menjuluk rono nek nganti nucis. Jengat. Nucis gulumu Ya kena tolong Mas. pas urat nadi langsung lepek-lepek. Njuk tulung lho ditulungi. Nggih, niki pun kula inggih iki. Ndak Makasih. nyoblos, gembos dan. Ya, ayo suarane apik perawan. Mbok Dek, perawan mbok ora ngerti Dik. Pokoke rung di bojo. Piye kok kaya ngono ki? Pokoke rung di bojo, pokoke iki rung di bojo. Perawan orane ora ngerti. Bagong. Ya wis genah kok delon sawangan bathukku. Lah perawan kok titikane dhuwur iki Lah Mbok Dek. piye? Ngono. Lambene. Iblis e. Aja ganggu wong nyuwara kok. Iya. Iya. Yuk. Luput pisan kena pisan. Wah, sikile kei jam barang. Jam apa? Oh, kenapa to, Nduk? Iki kapal kok iso. Ya kaya jam ireng. Yen. Oh sikil dikai jam apa ya enek to, Mas? Modern kok. Aneh-aneh Aku ora ae. ngerti zaman Sinta Sugih. Piye? Ali-ali driji kiwa 5, ali-aline 7. Kok oke aman lali loro kayak gendi. Dijejer diser tumpuk undung. Iya. Tumpuk undung. Iya, Dek. Yen gampang Nano. luwe
nyetel streaming dasare live sing nembang Genduk Umi ya disanding ning Andik Bantal karo liyer-liyer. Wah, nyenengke. Niki penonton sampun 2000 punjul niki wau. Apa nggih? Wah, tak share kok niki wau. Oh, syukur alhamdulillah. Tak share yang jual beli musang Boyolali Klaten. Wah, penonton langsung ngumbruk kan. Ora cocok kok. Kudune di-share ki ning nggon anu penggemar wayang kulit apa kasana budaya Nusantara kok ning nggon jual beli musang iki. Lah musang iki sapa? Kuwi dodol garangan ki seneng wayang, dadi karo ndelok wayang ngono karo golek. Oh, karo golek-golek garangan sing lemu ngono. Lha guys wae sangu ora piye Bu? Jarak Sehat ya, omahe endi? Kono apa kene? Kono kulon. Oh kulon iki kono tak bingung aku. Aku bingung. Ora ngati-ati le Bu dompet-dompet. Ali-ali gelang-gelang le Bu diawasi le Bu. Pun leren sapa. Wis ora. Jaman ing Tosuro nggih. Oh ngono. Nek ngono kuwi terus tok go dhewe apa tok wek sapa? Nggih kadang tinggi iki ya Mbak, tinggi sekedap. Terus nek anu dipayu didol. Oh ngono. Latihane ngene. Lho itu apa to? Praktek. Iya. Yen angel angel Monggo sarung jagung. Ya, diwiwiti saking Bonang. Kaya apa? Yuk.
everything. Sempurna Gong menurut aku Gong. Nggih. Iya ta? Dedeg ya entuk, pasuryan ya genah mathuk, Nggih. suarane ya gathuk, rasane ya entuk. Ah wong sindene jenengan kuliahan kabeh. Oh iya. Yogane ya SMK kuliahan isi. Alhamdulillah. Kowe ya ben ya jebolan isi apa SMKI kok? Kula tenan ten Jakarta kula. Isi Jakarta. Mboten. Lah apa? Ten Universitas Tugu Muda. Weh, apa kuwi? Disingkat Untumu, dadi Universitas Tugu Muda. Untumu dhewe. Nek arep anu kuliah niku ten Untumu niku wau, maksudnya mboten iya. anu jenengan, maksudnya Universitas Tugu Muda. Singkatane Untumu. Untumu dhewe. Iya. Gubuk asmara. Oh iya, kalih manis wau pun. Sing dereng gubuk asmara yo dikirimke. Ya. Sing nepang anu, Gong. Sinten? Nyuwun suarane Mbak Utsa Damasyuri ya. Sae lho. Lengganane akeh laris. Iki wis anu kok nyuwun izin Pak mengke anu bar gara-gara kula tak mandhap nggih Pak jaga kesehatan. Oke. Nggo nek ya jaga kesehatan tenan lho. Nek mudhuk ya bubuk. Ayo. Bubuk tumpuk. Wis ah. Lah yo Cik, penak ta Pak? Ya tesih penak to. Lah iyalah. Penak banget malah. Utsa sih pada siapa-siapapun. Iya. Nek ketok meriang tak keroki ngono lho, Nah, apa iya. tak blonyo Utsa minyak. ki selalu gembira ya Nduk ya. Nggih. Ya ta Pul kempul. Hup. Hop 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 hop. Iya ya. Ayo ngawas teater ki. Teater ki lagune. Gubuk Asmara dados Pandemen cokaipun. Ingkang kepareng mirsani wonten ing channel YouTube. Bagong Grup Channel. Juve. Channel Lukis Doyonipun ingkang kepareng live streaming. Pandemen cokai mania. Ayo. tasih sareng kalian Bagong Laras. Oke apa? Bagong Laras. Yo yo. Jos. Lanjut. Personal ke yo.
Yo yo. Yo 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 yo. Yen liwat aku kelingan kupu kae biyen tak golehen ing cagak kapak tulisan warna abang tondo isih prawan kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali kupu kae kebasrita wayah wengi nganti gagat rina Rama digarap tenanan semangat jan Sragen nyel ya, Gong. Wis ngene iki. Ya pengendange ya made in Sragen. Oh iya. Kok Sragen to? Nyun pangestune Gong iku tanggal 17 Rabi. Iya. Ya, Jaipong. Ya. Muga kalisa ing sambikala. Ya. Heeh. Dadi judune. Amin. Wah, penantian yang lama dan panjang, Gong. Nggih. Pacaran kok ngantek tahunan ini ora kuat imane jebol. Lah, kuwi padha kula mbiyen. Apa ya? Mbiyen pacaran tahunan, biasanya kan bar mantenan terus malam pertama. Nek kula wis ora malam pertama. Lah malam apa? Malam ke-27 biyen aku. Jadi wis. Ya iya. Selamat ya, Dik, semoga berkah selalu. Amin. Aku jagong aku sumbang. Belum. Weh, sajake nyumbang duit ke? Ayo mesti to, Pak. Wah, elok tenan. Jas gong kowe. Kula manut maratuwa. Oh. Le nek nyumbang karo kanca sing los wae. Oh, minim-minime ya 2 juta. Wah. Kowe engko ya nyumbang 2 juta. Kuwi nek ikhlas. Nek ora ikhlas mendingan rasa humuk, rasa sombong. 50 wae. Oh nggih aku ya ngono. Iki Mas diaturake tak genti aku tetep nuansa langgam sik. Aku cek pengen mat-matan kok. Heeh. Ora pirang-pirang dina kok jur kedumbrangan ya ora apa-apa. Manut kadiwasane kok. Heeh. Nyuwun semantenipun Ibu Winanti, monggo kelasuwun jumeneng Bu Haya. Ayo. Kaya apa suarane Bu Winanti? Nyuwun apa? Iki enek loro, Bu. Enek Ngojiwat karo Setya Tuhu sampean pilih pundi? Ayo. Gene-gene Winanti. Wah, jan. Deh. Sinden awan bengi ora koklok ya ayo kesempatan kok lho iya. Oleh kawat tak tinggal lunga ya sida nyampur sari. Wah jan wis karek kokoh kok ya do gelem ngono iya. Ha witenan wis wajib kok iya. Ngorek mripate wis kedhip-kedhip kae ya payu iki piye ae sinden lang dibejan ya ngono kuwi ya. Alhamdulillah. Heeh nek lagi ra kebejan ya ngarep arep barang nang ngarep sotonan gading ngono ya ora nek wong nyemplungi. Ha iya. Monggo Pak. Pilih sing pundi, Pak? Sing pundi? Ngojiwat napa Setya Tuhu. Malam ini antara dua itu panjenengan pengen nembang napa? 1 2 3 cep. Ayo apa? Setya Tuhu kemawon nggih. Setya Tuhu. Oke. Ra sida Ngojiwat ora.
Ning ketok apik nguji wati ora tetep setya tuhu. Kowe iki aja plin-plan to, Gong. Wo. Ditiru kanca kok plin-plan. Monggo. Dipurwakani bawa nggih, Pak. Nggih. Nggih. Sesuk minggu iki hari campursari sedunia. Bengi iki hari wayang sedunia. Wis bengi iki golek kanca pengrawit iki mah nek colong-colongan kanca bengi iki ya. Kene jaluk rono jaluk rene. Rene digono, digorene. Iya. Alhamdulillah iki berkah kanggo budaya Jawa iya. Wis ta kowe anggere liwat dalan-dalan umpama kowe iso mabur mi berber ngono kuwi wah wis tarup iki pirang-pirang. Iya, heeh. Kacek 3.000 mlayu. Kula tak mriko, Pak. Kula tinggal mriko. Wis kono aku ngono. Santai nek aku iya. Gusti Allah iki mau adil. Iya. Lah ya neng ae. Baru kaula ya ta, Cak? Iya. Cek 2.500 wae. Anu Pak mbesaken niku ya sekolah minggat tau aku ya. Yuk, monggo. Mbak Winanti iki suarane becik rupane ayu minimal iki bojone iki dokter lho bojo kok lah entuk kok ya soundman rek biyen iki jane roh apa lah ya Nika nggih dokter lho, Pak. oh dokter Dokter nika. nggih ta Dokter meng tukang nyuntik tok nika iki. Oh alah tukang nyuntik tok mbuh mari apa ora mari ora urusan iya Oh, Mas Suranto. Iya. Mantri suntik nika iki. Oh nggih, niku garwane sing sonmen kula por kadang Mbak Winanti niku. Dadi ten pundi-pundi wong loro. Nggih ta? Kawan bisel niki. Mesti angger pas suarane Mbak Winanti sing dienggo mike mesti apik banget. Ha iya. Bening dhewe ya ta, Cok? Iya. Mergane niki lip sync, Mas. Iya. Sing lanang nyedruhun kok kuwi. Iya. Ya semen. Bahagia wah nang Jakarta ora entuk pindah kok ngono ku awake dhewe anu lho Pak kudu berdua lho jangan cilit taune mayune ya Iki meneng to man wis rame wae iki ya lah kono kancane ayang ebeb kok iya. Aku kuwi penak kok nek Winanti ngantuk tak laporke bojone. Lho to, bojomu ngantuk. Nek anu Suranto sing mixinge salah. Win, bojomu kuwi piye? Oh, penak ta? Penak aku ki. Iya. Ha iya. Nyenengke ya? Iya. Yuk. Teknologi yang serba canggih, yang jauh jadi dekat, yang dekat bahkan tidak akan tahu kedekatan itu seperti apa. Iya. Ngene iki nek lagi ra tinggo anu WA-an video call, terus live TikTok. Awah saya. Neko-neko ae lah iya. Enak iki mau bar nyuwara terus suaraku mau piye? Pah, apik lho Mah. Oh, wonten ingkang laporan mau. Silit. Bocor cilat-cilit to, aku anyel lah ngono ku ya. Mau ya gawean ngene ya kene sik ngono lho, ngono dipamerke. Wah, delala lanang ngene ngomong ya ngupload foto ya.
Apik lho Mas suaramu lho Mas. Allah. Mana golek ngirit nek muni apik ya. Aku ya pengen ora iso saiki ya. Dalam pengawasan kowe iki wis akan dosa ya. Ora masalah. Rak wis tau, sebentar wis tau. Jadi ning kono iki malaikat mau takoni reng gareng mpun, mpun lah ngono kuwi. Gareng wong bela dhewe. Ya. Datan kingga. Sak rambut lho, rasa rambute lho. Apik lho sing nyuwara winanti dadi apik lho. Sing lanang iblis tenan kowe sentimen. Sentimen ae. Nyeneng ge ya iya. Anu yen cedhak tansah mulat Bu Sinta kuwi sing kakung sing asta gender. Kuwi ya wah wis kaya tumbuh lah tutup. Tutupe kandel nek kuwi ya iya. Jan nyenengke. Iya. Nek Mbak Ida ki nggawa putra-putrane sing kakung nyopiri ya kan ya. Ya setia no wong kuwi. Lah nek Mbak Wida Mbak Wida ki dalam proses tadi. Apik. Seneng aku. Iya. Terus ya. Nanang pindho mimi lan mintuna ayo bareng Nimas ana tepi sing ya Sabawa ki mbiyen karepe piye ya, Gong? Piye ta? Kok anu kata-kata ayo bareng Nimas han tepi wajib ngono karepe piye ya? Wajibe wong bebrayan ki nyambut gawe goleke nafkah kanggo keluarga. Oh, ngono to iya. Kados kula kalih bojo kula niku kan. Iya. Nek kuwi ora ngukui. Aku turu semende no. Ayo ben tok deke dhewe kok. Pengen kuwi, pengen. Gak, wis sari nek ngono iki. Iya. Yo. Sito asih menika kalau mau panutup campur sari saking bukan laras. Yuk. Aku kang sedya
Kok kaya krungu swara kendang Bali barang to, Truk. Iki digawe men kepenak ya. Nano. Andika bangayo Wis kaya keronconge Bu Wajinah ya. Nano. Mugi lestari yo. Mugi antuk berkaing Gustur. Gusti. Caritaku salah. Yuk. Mugi antuk berkaing Matur sembah nuwun Ibu Winanti paringipun lagon langgamipun ya. Setia tuhu ya. Coba iki enek jalukan saka nggone Mas Mimik. Ya, sih. Ya ora kalah bawane aku tak nyuwun pisan kas Genduk Eki utawa Mbak Eki. Ya. Eki. Pangkur Rinoso. Dawa langgam tak pasrahke karo Mbak Eki apa? Ya. Ene iki. Neng Rene tak ajari ngono ora apa. Kene jeneng kene. Waduh. Wis ngono lho Bagong wis seneng kaya tebahe ngalu. Ya aku arang-arang tangane bojoku kuwi kasar kaya. Kuwi halus men to. Ya kudune bojomu iki di skincare apa piye ngono, diseneng-senengke. Sampun Pak Bagong. Apa ya? Lah skincare apa? Bar bayaranipun saking panjenengan langsung tumbaske skincare. Weh. Skincare Latulip apa-apa? Adidas, mereknya Adidas. Adidas. Skincare Adidas iki apa eneng? Lah kuwi mereke ngono kuwi ya. Eneng kuwi. Mangke nglodoki Mas, mbak bar nglodoki kok resik putih. Iki wis 3 sasi nglodoki terus iki Ora putih-putih. ora resik-resik nglodok kaya ula ae nang rampung-rampung. Diteruske aku. Bojomu ki ya melu rekoso diseneng-senengke dijak dharma wisata apa saiki lak senengane lagi ning papan-papan wisata kuwi. Nggih, wingi kula piknike. Njaluke nggone penting ngadem Mas, apa-apa eneng ngono. Terus Tak go ning Indomaret akhire kuwi ya nggone anyep kok apa-apa ya enek kuwi dadi wis. kok mung Indomaret kae. Sedina, Pak. Jam 12 awan teko jam 4 sore kae. Apa gablek dhuwit kok tok Nyapa gawe kuwi? ning Indomaret. Ya tak batesi. Eh, Tak batesi 50 aku ya ngono.
Ning bojomu ya ampuh lho, kuwi mene diseket iso nggawa apa-apa kok piye ta? Niku jaman riyin, Pak. Biyen 50 blonjo ya beras ya entuk sak-sak. Supermi 2 kerdus. Piye ta? Gula ya 2 kerdus. Carane piye? Carane piye? Niku dhisik ning saploke Indomaret eneng CCTV niki lho, angel saiki. Dadi untuk Maling kowe berarti. maling kaya beras iki ya empuk kae kok ya. Yo, kaya ngapa? Bapani po. Rino. Oh ya iso ta, Kang? Wah, aku lho apa. Bisa ta, Kang? Kula niku napa-napa asine saged. Mong kula niku wong senengane merendah dadi ora ngetokke lemu aku wis nderek mengalir saja Pak Bagong Darmono. Iya, iya. Kae nderekke piye carane seneng. Rinoso. Wis piye, Kang? Rino sayuka rasa. Terus Karasa rasane ngati ngenten. Ngono ya. wah ya iso lho ya. Bisa. Pantes lho dadi dalang iki, Kang. Nggih. Nanggam. Oh, iki iso lho, Mbak, dadi dalang. Iki ya anak dalang. Adalah. Anak dalang. Nggih ta. Iya. Suluk coba suluk. Pengen di anak dalang apa piye kowe? Hah? Pengen di anak Bagong apa dalang? Coba suluk ya, Bos. Dan coba suluk. Sindro apa pelok sik? Elok. Oh, ya. Balon kuat dalima rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau der balonku tinggal 4 ku pegang erat erat Wis suluk saka ngendi? Hah? Cakapan kok balonku. Ya kuwi lumrene jenenge meletus balon hijau ya Pak duer ngono kok. Ora enek kok dar kok galur iki kowe. Nadane pas ndledek medhuk ya. Dadi kula niku sering mulang anak kula ya tak warai nyanyi. Kowe nyanyi apa? Nyanyine apa? Ya yen gen basa Jawa. Apa? Yen esuk sugeng enjing, yen awan sugeng siang, yen sore sugeng sonten, yen wengi sugeng dalu. Wawane kuwi diwari basa. Diparingi matur nuwun, ditimbali matur dalem, yen liwat nderek langkung, yen lepat nyuwun pangapunten. Oh, piwulang budi pekerti. Wah, bojoku angger adus yo nyanyi anak-anak. Nyanyine apa? Nyanyi apa? Posokan itu karo nyanyi lagu anak-anak. Terus Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih dan ada yang merah. Karo adus ini ya. Posokan lihat kebunku penuh dengan bunga. rawangan kok. Awang iki anakku ya telu, didik anakku dadi tak atur dhewe. Dhewe-dhewe ya? Nyanyi-nyanyi iki maca Quran iki anu ngono kuwi. Jawa kowe basane maca pat kowe, lomba maca pat. Wakitun 1 isnani 2 salah satun 3 arbaatun 4 khamsatun 5 sitatun 6 samane atun piro lali aku Hafal ya. Gam, bareng kowe mau lagu nyanyi lihat kebunku kuwi. nggih Mbak Wida guyang kuwi saja iya nyanyi. ya lihat kebunku Wida sesuk tak kei lagu karo adus ya Yo, bawa. Ora gagas Bagong, yo. Monggo Pak Bugon. Mama, yuk.
suarane buantas, Gong. Iya. Wah, bianter ya bojoku. Lah Powerful. piye nara banter kira Powere los. los. Kapan sumanding. Bojomu ya iso bawa ngene iki, Gong. Saget. Kuwi iki to. Bawa wae sak kresek ngono tak ajari. Bawa sak Sak kresek iki lho. Tegese iki pirang-pirang iki apa ngono lho. kok sak kresek lho. Maca pat barang kuwi iso kataman Quran kuwi. Biyen niku nyanyi ndonga mboten saged Mas Bagong. Oh ngono. Oh iki arep madang iki ndonga. Tak ajari maca Iqra Quran akhirnya arep madang Allahumma barik lana fi ma razaqtana bakin ada banar. Wah bener ya. Wah, saiki lho arep madang. Lah piye dongane? Iqra saiki arep madang. Mbok kira to. Wah, minusyaiton. Piye jal? Ya Iqra aku donga manganmu Iqra saiki digawe model Iqra. Oh digawe kira. Wah, nganti segone adem barang ya ora rampung-rampung. Dagang. Iya, Mbak. Semanding sisihmu Rina Yen wis rena yen wis rina henggal ratri kang metu meneh. Wah, panitiane matur jan nuwun. kepantenan ya. Wah, war sego iwak iki metu snacker. Mula kok kowe mau rene nggawa kresek gitu. Iya. Res. Oh, tibake emang arep nggawa. Ambrekat kuwi. Berkat sesuk iki mergone ngono aku arep sambatan anu bangun dalan gotong royong. Oh. Dicek enten rokok mboten niku tak gokeke sesuk. Bocah iki malah obo. Entuk entuk sampurna mil jaluk pukon. Jarum kuwi jaluk lek panut, aku melu rombongan iki mah rugi kaya. Lah entuk apa? Melu rombongan dalang kondang mah rugi. Malah rugi. Ora entuk apa-apa? Entuk jaluki kok. Sak kei rokok lho. Jaluk legender kok. Lah menehi nek njaluk iki nek ya sing ikhlas. Nek ora ikhlas ora sah kok nek malah dadi molok. Ora ikhlas piye wong digembal langsung kok ora. Ora guyon aku. Ya terus ki. Ya. Seliramu. Mong sliramu tanaya tak tresnani lahir Langgamipun napa, Mbak? Sewindu, Pak. Sewindu. Nggih. Oke. Ya. Apa ora Gong sewindu? Sewindu suwe lawase. Udu. Oh, Kuwi udah. kangen ati. Oh, iya. Lah penjaluk kuwi. Sewindu wis bener kan ya? Ini lho, Gong. Sewindu sudah Sudah lamanya waktu tinggalkan tanah kelahiranku. Aku ya apa kuwi? Ayo diawur apa piye? Ngawur ae. Iya, Mbak. Sewindu made in
Mbak Egi. Ya, yuk. Matur nuwun, Mbak Eki sampun lumadi langgam Sewindu. Menika wonten pundutan malih Mas Bagong. Monggo. Saking Bapa Sunarata Painandang Gemala lan ugi menika saking anak kula Hendrik saputra putrane Pak Didodo. Iki ngersake lagu kok ya Jangan Paksa Rindu iki piye, Kang? Enten niku. Enten ta? Matur nuwun OBG mugi-mugi OBG sehat. Amin. Panjang yuswa rezeki lancar. Amin. Matur nuwun. Anak Mas Hendri. Oh iya Mas Hendrik. Ya sing penting tak waca layange lan uga saka WM sing ngersake lagu Sidorondo. Mas Dalang request nyumbang utawi nyuwun tembang podang kuning nggo nggih. Wah. Iki mau Sidorondo sik. Ya. Ya diaturke yuk. Sidorondo. Oke. Dawuhipun sinten Pak Dalang derek? Iya. Aku jane pengen nyuwun suarane Mbak Wida lho. Iya. Nggih cocok. Sidorondo ya. Sajake kaya nglentuk men ngantuk yo Gang. Takonono Gang. Wes semangat penggemare tasih nglenggah Oh iya. Penggemare Mbak Wida. Lan ugi kula kintenaken Mas Joko Santoso Eka Sinung ingkang tasih monitor wonten Bagong Group Channel. Matur nuwun Mas Joko Santoso Eka Sinung nggih. Ayo karo kowe ya, Gong. Oke. Tong nong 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 ning ngono kene to. Iya. Wang